Salam budaya. Nama saya Ahsanur Wiguna, umur 12 tahun. Alamat Desa Tawangsari, Garum, Blitar. Kelas 5 SD. Sekolah saya di SDN Kepanjen Lor 2, Blitar. Kategori 1. Thank you.
bawa nganuman iki. Ora tetek kaling-kaling aku anuman. Fotomu, patrapku koyo maling. Arep apa iki iki? Arep bubarake pertapan Argo Kiloso. Sugih kendel bondo atiku. Hendra belum ingat. Bali kowe dadi